Cerita masa kecil ini bro. Kan aku ki ngepit karo koncoku, pit-pitan lah. Yo si Farel, si Pano, si Rehan, Nando, aku, terus yo pokoknya lanang akeh wedok akeh ngono sih. Yo ana wedok barang, yo wedok yo ayu, yo Tiara. Wis pokoke yo akeh lah koncone pit-pitan ngono. Wedok ya akeh lanang akeh ngono. Pit-pitan minggu-minggu ngono lho. Ayo ndang mangkat to aku. Terus sing anune sik to nunggu ayu sik. Sowe men tinggal ae aku ngono to. Terus ente wis arep yo wis mlaku ngono kae. Enteni ngono kuwi. Ora kaya apa ngono tulisan. Ayo cepet ngono kuwi. Kayak pas yang minggu-minggu bulan ini bola dembeni. Kuwi ki mau ki jalan santai ki ra apa-apa, ngepit santai. Guyon-guyon. Lah pas kuwi kan aku wis diomongi. Alon kles ngono kuwi to. Lah ra apa-apa. Sing nyel aku ra apa-apa ngono kuwi. Terus dalan jojro krim iki ra makan to ngono aku. Nabrak nyegur kalen nek. Ya pite yo stange ceklek aku stange ceklek. Aku sing aku ini nyemplung kalen aku bolo. Biur. Menah diguyu karo kanca sik. Diguyu sik agak ditulungi. Jadian cok aku ngono. Yo ora nek rong kenal miso. Nanti ya ora asemi ngono kuwi aku. Terus yo wis mulih to. Kayak rencana iki meh yo pit-pitan karo yo nggawa tas mburiki nggawa tas cilik ngono kan lho isine klambi katok ya barang-barang rencana iki ngepit bareng ki meh renang kan nggone iki